Wah, wis ayo. Angon wedhus ki rasane ning ati seneng disawang mangan suket. Wah, wis esuk kae nek gedhe monggo tak dol payu larang meneh. Kae lanang wedok. Anggere wis gelem cumbu. Wedhusku wis gelem do cumbu, wedhus wedok meteng metu cempe. Metu cempe paurungan loro tak pakani dadi papat karo mbokne. Mbokne tak dol isih loro. Metu lanang kabeh. Terus ora mana. Terus tak dol loro, entek kere meneh. Piye ya supaya iso metu lanang wedoke piye ya? Nek ora ngingu lanang wedok cilaka nek nggaduhke utawa ngawinke wedhus ki mbayar ya monggo aku ora tau ndedit. Cilaka tenan kok. Kok tak anu dhewe ya. Anak kepepet aku nyawang seneng ya ora seneng blas. Anek gandeng bojo ya tetep tak tresnani piye wae tetep tak tresnani. Wah, jan lapangan jan ning isor wit waru karo ngisis wedhuse mangan suket jan temonjo tenan disawang. Anggere ana bakul es tak takoni, "Es, Mas?" "Nggih, nggih pun mung takono." Ambok menawa dikeki. Wong ora ya coba-coba. Usah omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Ah mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandeg ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Lho. Kok dengaren ngapa ya gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, gareng iki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus, terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bejo ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayoh kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarene tangane bojomu iki diremet-remet karo gareng. Iki aku omong aja susik lho, aja susik lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusah-grusu, aja nesusik. Tangane bojomu diremet-remet karo gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarine bejo, Gong. Kono ya bejo ya, Tru? Heeh. Ana bojoku ki jekok tenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ane nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono ki gareng arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki menging bojoku takon metu terus kok mergo aku ki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasa Wisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti. Nek saka kadohan kan suarane gubagu ayo wijik wijik dengkulmu melocot ora. Ngono kok diapalke ora. Ha iya. Aku lagu apa-apa digawe ngono ku iso kok. Sluku bathoke mengkurep. Bathoke lae lho. Si Rama nyulo le payung moto majentrit loba wong mati ora obah nek obah medeni bocah nek urip golek dhuwit. Sluku bathok, mung sluku bathok terus jane cah modern ora. Nek arep Inggris ki ra iso ya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia iki piye? Lho, gampang bahasa Indonesia ki anggere kowe nek nang Jakarta kono kan mesti ana ketemu karo wong terus mesti kowe dirui pemane kowe liwat terus lu mau kemana? Lu. Heeh. Nah nek bahasa Indonesia ne kowe iki lu, aku ki gue. Oh. Pathokane mung ngono kuwi, heeh. Berarti aku lu, kowe gue. Kosik. Weh. Petro. Arep apa?
Aku ora ndedit. Ora. Rasa kuwatir, hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus, aku nyedit kowe ning aku saiki lagi ndedit. Yakin wedhusku mung kari loro iki cilik-cilik. Masa arep didol? Wedhusmu gedhekno. Ah, matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngenehi karo kowe kae jane atiku ikhlas. Lahir batin. Ora anggap utang. Ora. Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku ning akeh mlesete. Wah, pancen kowe iki ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong, tak omongi ya. Heeh. Ning aku njaluk, Aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambuté ra tau kramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan, Ha iya, heeh. sarungan kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, Bejo wong, bejo kutut. Diutus bapak, yo. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara karo Kudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe.